Lestari, Lestari. Ayu-ayu kaya Elisa ini kok ora duwe pacar ya, Jo. Besakne, sakne. Enggak apa-apa, enggak Wong punya urip pacar, kok nggak latihan apa-apa. saanane sing penting ki genah. Sekarang banyak cowok suka cowok. Siji pati loro judo telu ayu kuwi purbane Gusti. Betul. Dadi nek ning Nek ora oleh jodoh ya kerja terus ae. aja. Aku gelem kok yo. Sapa? Anu ning gone UGD. Ya ora. Sekali-kali yo leren. Tapi kan kowe seneng. Kowe lara kok bareng mari terus ora gelem mulih sebabe apa kae? Ae panggonane penak, Pak. Kok penak piye? Tanggomu do nilik ya. Do nilik ta. Panggonane penak resik ana asine peyuh tanggoku. Piye? Do nggawa buah. Iya. Angger mulih nang ngisor bantal dikeki amplop. So akeh senengku sing tak bukai ana menawa gugup ning ngadai ana sing 2000 lho. Nggih. Aduh deh. Iki nyuwun nganu ya, Jal. Nggih. Nyuwun tembang. Oh nggih Pak Ikit nggih. Mbak Elisa no bintang tamu. Oh nggih bintang tamu iki ya kon nembang soalnya acarane wayang. Wah iya. Bintang tamu ning masjid tuh kon kira. Dawuh Mas Bagong, Mas Menika Pedro. mau saking Ngayogja napa saking pundi bacot king pundi? Dari Jogja aja. Dari Jogja aja. Nggih, mau dalu. Lewat pundi niku Ngawi nggih. Seragen Timur. Wow. Ya, Randu Blatung dan seterusnya. Oh iya. Kowe malah liwat Randu Blatung kono. Iya dong. Walah sepine ran jamak. Awakmu kok ora kuwatir. Keren dong. Yo apik iki apik sepi nek bengi. Nek bengi ya ngerti aku. Kalau memang lagi cuaca bagus kan indah gitu kayak nonton. Aku liwat rono iki jinjo. Kok ngoten? Nek metu kok Randu Blatung kan ngidul terus. Nggih. Ya. Metu tekan dalan Ngawi aku sing jinjo. Kecekel polisi ping pindho. Kenapa? Angger tikungan kono mesti alah polisine medeni. Oh, Angger nyalip itu ya. Marka panjang kuning itu kan. Jinjo. Iya, ada etlenya. Wis, alung liwat tangen wae. Marai yo ora duwe SIM dadi dalan-dalan lajur kae teraki kabeh. Iya. Aku liwat kono kenek, tak bayar STN kecekel bareng sul. Loh, liwat tangan sul. Mboten, halus Randu Blatung. Yo wis. Mengko Pak Jagi prit. Ya mudaro. Nganti saiki STNK ku yo isih ning kono isih. Mulane jenengan nek liwat kono kudune ngagem topi polisi. Dadi anggere prit buka topine tok padha. Ngono kancane. Yo ora nek pancen kecekel salah ya tetep disidang, tetep sidang. Sedherek store ngono. Cul STNK. Tertib aturan kok yo kene. Nggih. Nggih, Pak Ikit kula ya. Kula mulane ra tau metu kono. Sedak. Aku metu kono ana polisi lah wis ora ngarep. Aku ki pilih disidang kok kamu. Santai. Mergo aku ki kulino disidang bojoku. Aduh. Wes. Angger ketemu sidang wis ancen susah kok Pak Ikit. Ya manut aturan negara kudu manut sidang. Kula harus dicekel bolak-balik nih dari STNK mluyam lah, mluyam. Mbak Elisa nembang bebas Mbak. Menika malam hari ini mempersembahkan apa kepada keluarga besar. Tur gara-gara rasah ngoyo. Oke. Menika kula kirim untuk sobat ngebiar Indonesia. Sobat ngebiar Indonesia. Oke. Ya, lagunya Angen Teni. Laras pelok karya Mbah Mantep Sudarsono. Pelok. Itu karo dipun bawani Mbak Elisa menika nggih. Kalau Rumah Irama itu judulnya Menunggu. Menika Mbak Elisa menika nggih dalang lho Bu Mimin menika. Lho kuliah ning jurusan pedalangan. Kuwi. Nun sewu nawi dalang nika jarian apa katokan, Mbak? Kok penasaran gon kuwi sih? Yo takon ilmune apa andang tekan gon jarek sih. Lho maksudnya kan nek dalang niki mesti kan sila ngeten. Iya, sila tumbang kan. Nggih nun sewu nika. Sila tumpang. Jaritan apa katokan nun sewu lho. Yo jaritan. Ya caritan dong. Jaritan. Tapi nek nanti ada yang di depan yo aku katokan ye. Gitu aku. Oh berarti jarian ora katokan anu. Jarian ya tetep katokan. Iya, jarian tapi katokan. Kuatire nek dupa ngarepe dalang niku nek terus merantas ngoten tak nggih kuatir to. Kritik-kritik ngono ya. Nggih. Dipun bawani ngenteni ya. Kak kaya udan kritik. Manah yen
ke Taman Wuyung ati lek lagi gandrung. Oh, artine ngono, Jo. Nggih. Iki Sandiasmo sing ngripta Mbah Mantep Sudarsono. Mantep Sudarsono man iki manah. Oh gitu, lagi tahu. Lu lagi tahu kamu? Alah. Saya beritahu. Setelah ini Neng tep. di wae aku ya. Tepung. Oh, Ngerti nggak? iya, benar. Pertama manah, kedua tep. Nah, ya. Ya, betul dah? Bener, mantep. Ya, Oh iya bener. Mantep. Setelah ini su. Mantep. Mulai mau ngapalnya gampang tadi ya. Oke, ayu kuning. Lamun den lalekno Tapi baju tresno iki pancen susah dilalekno. kayak bayang-bayang kayak bapak tadi loh kayak bayang-bayang nonton wayang saking tresnone Rubudo ya. Terbayang-bayang. Terbayang-bayang. Nek nembang ki ya fase kowe nek ngomong biasa kok mumet nondas lho. Apalane lagune wis apal dadi fasih. Tur Mbak Elisa kuwi sinden nun sewu, sindene Maseno Warga Laras sing sregep takon nggon pencipta lagu Mbak Elisa. Biyen zaman nyindeni Maseno iso WA, Pak Igit lagu ini ciptaannya siapa? Ciptaannya siapa Ya saya- sering WA. Oh yo. Tanya Apal-apal ciptaan. yo sregep takon. Oh, sregep takon. Rekep takon, ora takon nek lagu pelangi-pelangi kae ciptaane sapa to? Lagu Lah. pelangi wes. Sopo yo? Ibu Sup apa ya? Oh, Ibu Sut. Ibu Lah, Sut sapa? iso gawe pelangi. Lah sapa? Yo, Agung. alah, Agung kae malah ketoprak kae Agung. Agung. Oh Tuhan. Dudu. Sopo? Allah yang Maha Esa. Ora takon Jojo. Oh iya bener ciptaan Tuhan. Ora ngandel Lagi ciptaan. apa lagune bener Elisa ciptaan Tuhan loh. Pelangi-pelangi alangkah indahmu merah kuning langit yang biru melukismu aku. Pelukismu aku. Pelukismu aku kok pelengkismu. Agung. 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 Pelukis yang agung ngono. Dadi Siapa melukis yang gerangan? Pelangi-pelangi ciptaan Tuhan. Alah. Iya. Pelukismu aku sapa? Iki angger lagu iki lagu iki angger wis do apal berarti do tuwek-tuwek. Aku gur ngrungokke kolawang sekolahan kae. Dadi ora apal. Karo tak ingok ngene ora diantem kapur. Tak ingok ngene diantem penghapus. Ki mbiyen kaya ngono wi. Masa lalu ya. Bocah saiki kok. Mau su saiki darmane ya ta. Darmane kateh su Darmane kedah sumanding. senadyan hamong sedela nambani tresnane Ya. Kuliahnya S3 masih proses, Mbak Elisa. Iya, lama ini Pak Ige. Mengapa lama? Meneliti apa kok lama ya diteliti? Sebenarnya yang lama itu karena butuh waktu untuk mengetiknya. Oh Iya. Rasa ketik fotokopi wae. Karepe ngono ya. Kayak temen tuh dewe ngono. Ya, cari asisten untuk pengetik. Gitu. Harusnya gitu ya, Pak. Iya. Pak Ige jadi ambil sekolah lagi? Yuk jadi no Oh iya sip. Pak Sigit mau Kejar ilmu sampai ke negeri Cina. Iya. Walah, lah demen mau ning Rembang wae ya ana Cina, Bluro ya ana Cina. Kok teko negeri Cina, lasem kayak bidange Cina. Lah kayak bacai kayak dodolan kan nyambe dodolan es Cina. Teko
kon negeri Cina kok gua wektu karo ongkos. Lho, piye ta iki? Iso ben aku iso kaya Elisa, kaya S2. Lah ya no. Terus S3, kowe nek S3 ning UNES ae sa. Oh iya ya kayaknya lebih cepet itu. Lebih cepet. Wes kenal karo Iya. dosen-dosen. Oke, pindah aliran nih, pindah UNES wae. Iya. Ayo coba kayak apa? Ngenteni. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumiban jroning kalbu.
Mas Masih Takon. digarap serpek barang. Iya. Nggih, heeh. Loh, coba iki presiden Sinten sing saka Rembang Mbak Ima no, Mbak Ima. Oh, Mbak Ima yo sing dicoba yo. Mbak Ima dicoba yo. Mbak Ima karo Mbak Eni. Oh, alah. Digoleki sing pasane. Mripatmu kok kaya kelet terus to mau. Niku Pak pemulihan nembe Rukun, pemulihan. rukun. Rukun pripun Mbak Eni? Rukun idep ngisor karo idep dhuwur Oh. rukun. Wong lemu yo ora lem idep lem. Gini Mbak Eni, Mbak Eni. Lem Malteko. Aja ninggal aku trimo gonceng wiwit budal. Mbak Eni sing daleme cedhak kok kene. Sih. Pangkat tekan keser pirang menit niku Mbak Eni? Pinten nggih? Gangsal menit. Oh, 5 menit ya. Tenane. Kene udah dalane elek kok, Mas. Dalane weli kok. Awakmu ki nyebal ngambil nyangking sandal. Lho jane malah cedhaki nyabrang kali. Iya, iya. Kulon kali, kuletan kali kono. Yo yo. Yo dunungno sing apik rono lho sapa. Lho jarine kowe kerep ning gone Mbak Eni, Jo. Nggih wingi. Oh, wingi nggih. Anu Dalam rangka napa? Panen, Jaluk Pak. sumbangan. Biasa. biasa panen. Tilik. Oh, tilik. Iki senengane. Larase Slendro Songo. Hai, lagu khas Bluro iki nek ora kopi jahe karya Pak Dalang Samsu Jepong. Wah, maestro bluro. Kopi jahe kijing miring. Hai. Mbak Ima mboten jenengan takok iblas to Pak. Oh iya lah, Mbak Ima sugeng dalu Mbak Ima. Mbak Ima bobok. Takoni kowe Jo, takoni kowe. Mbak Ima Nun. sugeng dalu. Enjing, Mas. Nggih, dadi nek pas wayangan iki ampun mbayangke sing cilikan nggih, dadi kersane melek. Mboten. Jenengan bayangno sing cilik dadi melek angel. Kutune bayangne sing gedhe. Bayangno sing gedhe gen Oke. melek terus. Nembang nggih Mbak Ima? Salah lah. Sinden sak nrimo-nrimone sinden iki, Pak. Daleme Randu Agung Sumber. Oh. Rembang. Nah, dalang wis jaman modern kok daleme ijeh randu to. Desane Randu Agung. Desane. Alah bar iki koyo maning randu lho. Iya ya. Beda tapi randu blatung. Iya padha randune. Oh iya, heeh. Ora nggo pelawak kok terus ora. Udah mboten ngangge Mas Jolang. Ra, Mboten. aku tak jadwal dodol es. Tanggal loro menika wonten Ploso Kediren. Nggih. Nah, Randu Blatung menika ingkang ngersake kadang-kadang sikep upacara adat kirap cemani. Oh nggih. Pun. Dadi sok ben bayake tanggal loro ireng-ireng kabeh. Serba hitam. Niku wayangan plastik ngoten nggih. Plastik. Klasik. Klasik. Iya klasik. Klasik. Iya, Mbak. Nganggo ayak terus kabur ndoyik mangkat ora mangkat yik tulung isen ana swara angin karo bledek yik ibote sok kuwi isine arep jelukur Danyange Ora iki ono wis danyange. Danyange iki wis WA. Bledeke langsung adoh. Kok ngeyel ngopo to? Lho iki terae saya tuwek ngeyel. ketoke orjenku larang kok ora iso diseni swara angin tuku swara angin apa piye nek golek tuku ayo kopi jahe dibawani ya. Mbak Ima kang bawa nggih. Sampean dalangi ye ngongkon. Ora aku ki wong Ora. ben Kinanti bawane ben melek. Ben melek. nalikanira ing dalu ngono ya lemah wong agung mangsa semeti liyane nek kinanti liyane ya ora apa-apa nalikani ngoten Mbak Ima rumiyin
Ngopo, Jo? Mbak Imane melek riyen no, Mbak iki tesih merem soalé. Tulung aja disoteng mataku. Disuting nggon apane? Dhuwur. Sira. Dure mata cengel. Monggo, Mbak. Nalikane raing dalu. Suarane enak ya, Jo. Ya. Nggih. Ah, Suarane penak. Ngantukan lah ning apal. Wong Wong agung mangsa iki Bu Yuyun lek sik. Engko tanggal loro Bu Yuyun bekerja keras. Weh. Berarti Bu Yuyun sedaya. Ya ora. Sindene Full. yo sindene kabeh melu. Bu Yuyun sing kerja keras. Sirap Sirap kang belawe sumben pasiban jobone moncer. Oh iya. Dadi Dursasana dijantur ngono kae lagi tekane Sengkuni. Jejer loro remeng. Gampang. Mbak Eni, ngoper Mbak Eni. Sadaya sami kuling nadyan nari sudar sono Ibuke sawung suarane ya apik. Piyayine suarane bening nggawa tabung gas. nggo tabung gas to. Endi tabung gase? Lah niki to niki. Kuwi punuk tabung gas. Akhire kaya nggon mburi. Wis tanggani-ra guling. Wes ngungkeni ra Oke. Kopi jahe karya Pak Dalang Samsu garap tayub bacutke kijing miring buka bonang Mas. Sih.
Kijing miring Mbak Ima Kijing miring sendok para kirunan Yen ra ketok dadi pikiran ayo Mas kijing miring ayo Mas kijing miring lan cere kuning dadi rebutan Kijing miring Mas, dari mana Mas datangnya cinta dari Sabah turun ke kali dari mana Mas datangnya cinta dari mata turun kijing miring Mas, kijing miring wis ra kuat rasane pikir ayo Mas kijing miring Mas miring Mas yen paling dewas gandan wong trimo nonton ayo Mas kijing miring Mas kijing miring tanggung kijing miring sampun rampung Oh, bumbol Mbak Eni. Wah. Kanca-kancane nabi Mbak Eni kok seneng kaya entuk dolanan. Abene ngerti ta ora kaya iku. Agar mumbul-mumbul blek. Suara apa kuwi? Suara sikil Pak iki. Weh. Panggung kok ya. Kene-kene Mbak Elisa, Mbak Elisa. Oh, Mbak Lisa meneh. Jono, bintang tamu. Oh, iya. Sesuk sesuai dengan apa dicucukke. dicucukkan ya. Santai-santai Mbak Lisa. Pokoknya Ya. lingkungan wis rampung iki karek acara goro-goro santai. Iya, santai banget. Wong niki rampunge ora kudu nganti esuk. Nggih, nggih. Nggih. Nah, Lukas Nek. Pak iki. nggih. Tenane. Iki saestu. Lakone mau wis dijejelke wis terus. Udah, nggon ngarep wis dijejel. Ayo. Iya. Kuku kacamata. Balungan lakon pantura wis tak tulis menjadi ciri khas. Luar Tak biasa. gawe buku iki. Lakon wayang versi pantura Pantura. Sigit Biar Arianto. Ben Oh, Buku baru. ya ben dadi buku baru. Sampai gak iso diturunke turun-turun iki pantura. Nah ya, tinggal jagat tinggal lihat toh. Nah, ayo, catetane. Jagat ora seneng karo wayangane. Ora cocok deng ya. Beda Dene duwe alirane. aliran dhewe. Alirane gemblidik ya, Mbah. Sing kendelit. Ya, nembang napa niki Pak Iki? Lho lho menika request kala mau sing dereng dipinangani kata Apa? sanget wonten lestari. Oh, Sang Dewi sudah kembali. Bengawan Solo. Jaran.
Nyuwun kanca menapa piyambakan? Oh ya sama temen dia. Oh. Biar ketok rukun ki Dik Lisa. Iya, ini ada Mbak Ida yo kene Mbak Mbak Ida. Ida, Mbak Deni, Mbak Yosil. Suara emas, suara emas. Wis to. Kowe anggere ning cakrane ngrati penak wis ah. Iya, Dikancani dong. kancane. Padha karo Podang nglindur. kuning ya wong Eman. loro, apa ya wong loro. Iya lho. Kene jai-jai dalalaya. Lestari. Ayu-ayu kaya Elisa ngene kok ora duwe pacar ya, Jo. Lang- Besakne sakne. Enggak apa-apa, enggak Wong punya urip pacar, mbok nggak latihan apa-apa. saanane sing penting ki genah. Sekarang banyak cowok suka cowok. Siji pati loro judo telu ayu kuwi purbane Gusti. Betul. Dadi nek ning Nek ora oleh jodoh ya kerja terus ae. aja. Aku gelem kok yo. Sapa? Aku Kowe gelem Elisa sing ora gelem. maksudnya gelem ngancani lho, Pak. Oh. Lestari supaya lestari keluarga ageng Ibu Haji Amining Amin. keluarga kabeh. Amin. Lestari manggih kawidadan karayon, saling mencintai, penuh kedamaian. Amin. Oh nggih. Nggih Mbah Lurah Bandung Sari, Mbah Lurah Codot Tesih isih nenggani. nenggani. Kasih lenggah Mbah Lurah. Oh iki putrane wayangane ya hebat karo iki. Bakale gulung Purwodadi. Weh, piye lek branding anake ae. Mobil ambulan template stiker. Ngawur ambulan. Wow. Kayak ngono Daihatsu Luxio. Wah, tak kira ambulan lha putih. Ora model angger ngarani wae. Ambulan nak sing dimuat jolang sing ditumpakane jolang. Aku Mbak Elisa Mas Jolang niku numpak ambulan tenan tau. Beneran. Beneran. Sampun ate. Sampun ate. Lah ngopo to? Dia kan dari rumah loro diperiksake Iya. ning Puskesmas Sulang. Oke. Nah, Puskesmas Sulang ora iso nangani. Kudu dirujuk ning rumah sakit Rembang, Oh. RSUD. Dari puskesmas ke RSUD itu. Iya. Gelem aku ape terakhir. ngebis ora oleh, ape ngebis ora oleh. Numpak sepeda motor ra ento. Nggak Pak motor boleh. ae lho. Kon muni tumpake nggon mburi kae. Aku tetep mau turu. Ya lungguh biasa kaya Ora penumpang. lapo-lapo wong ora lara kok kon turu ya lungguh biasa supire karo tajak. Iku sok ora rasa Iki piye, Cok? diuneke ngopo. Ini Pak, ini prosedur piye. Harus diwi. Wis ngene wae. Iki sampean rono dhewean aku tak numpak mobilku. Ya ora wong. Iki prosedur loh. Iki prosedur. Lah wong ora lara Gelem tumpak raket. ambulan. Ki yo. Lampune dirupke kae nguing. Atimu piye, Jo? Ditumpake kowe posisi lungguh ora turu ning kowe ambulane nguing atimu piye? Supire ki tak jenggungi lampumu ki lho pateni ya ngono. Iya. Bangjo ya bablas kae. Piye bangjone diwak, Pak? Ning Bangjo ki kan antri pas lampu merah. Heeh. Oh ya tetep 12 terus ya, Pak. Tak kira mandek. Kenapa wong lara niku kan kudu dikei dalan sik. Iya. 12 terus ngoten ngono ana bakul bakso liwat. Nggih suwi entuk mendek. Lah kok iso? Aku lah bakul bakso liwat ya tetep mendek to ambulane. Lah aku ki mbok dipenyet sedilok kono lho nyapo ora lara. Aku ape ngebis kuwi. Ya lara wong jenenge lemes dekne ora di tenaga Mbak Elisa. Ning kono Lah iya lemes kok. ya lemes apane? Iya. Aku lho sing Itu kan perbuatan baik. lemes. Lho sing mari gregetke meneh lho aku ki ora lara kok diimpus ning tanganku. Niku Iya. angsal diombe langsung aku ya ngono. Kowe ya greget. Kok ibu sok Supire sama Jo supire. Supire ki nek ora salah isih anu jujuki kowe mbok sapa kowe. Kayak Dio supire. Deo, lho sing ngakon sapa kok jaman kenal? Aku. Lah iya. Oh lah iya itu akal-akal. Ngomong prosedur. Ah, gregetke. Sampai rumah sakit digledek enggak? Aku Apa mlaku iya. dhewe? Digledek aku karo kon muni. Aduh ngono. Lho iki wong panunen kok ya digledek iku lho. Wow, Pak. Tenan kuwi kisah nyata kuwi numpak ambulan Iya. tenane dekne waras wiris lungguh ning nguri kaya penumpang apik kae. Aku malah diamuk kaya penumpang angkutan kae. Aku ya ambek udut diamuk. Ora oleh adit ning ambulan. Ning ambulan kok Lah, kok- udut. Lah. Loro gir mriksano panu kok roroh dikongkon otopsi. Anu ning gone UGD. Iya lah. Sekali-kali yo leren. Tapi kan kowe Iya. seneng. Kowe lara kok bareng mari terus ora gelem mulih sebabe apa kae? Ae panggonane penak wae. Kok penak piye?
Tanggamu do nilik ya. Do nilik ta. Panggonane penak resik ana asine peyuh tanggaku. Piye? Do nggawa buah. Iya. Angger mulih nang ngisor bantal dikeki amplop. So akeh senengku sing tak bukai ana menawa gugup ning ngadai ana sing 2000 lho. Pancine mulih Pak Julang sudah saatnya pulang nek ora gelem dekne. Tangga kula dereng entek Pak Seri tilik jare. Blok Kidul dereng do niliki dok aku ngono. Aku Kudu kabeh dulu. ngebel bojoku kidul kok ndakake aku. Kang kodenen. Oh alah. Luwung lho ya kae. Amplopan pas loro kae luwung. Iso go nyicil bank. Nyicil bank ya saiki wis kena nggo mesin Lumayan. cuci. Ah, Kena iya. nggo tuku mesin cuci. Ben sehat. Ngomong-ngomong lagu Lestari karo mesin cuci bojomu nalika mbah-mbah mesin cuci lagune iki ya, Jo. Piye? Saurunge aku nyeritakno mesin cuci. Iya. Mau kan do niliki nggawa buah. Heeh. Lah iki aku ya ndek kanca ya dalang. Dalang. Ke telepon Tilek mas gak? aku ra ya isih ning rumah sakit mas aku petakon ngono tangkat. Ya. Pripun Pak Igit aku ngono. Anu jajane isih ta ora ngono. Engko terke nanggon aku lho Ya. ya. Wong aku seloro gak ditili malah jajanku dijaluk. Iya. Ngono ya diterke ning sambungan pas sepeda motor ning TBS. Aku nyepeda motor ngeteri jajan kuwi tak keneno. Age iki wong loro niliki sing waras nggawa parcel aku ngono. Oh, alah alah. Ya, lucu tenan ya, Jo. Nggih, terae wong awake dhewe iki wong lucu-lucu. Wong loro niliki wong waras ta. Heeh. Aku nganti saiki angger mara ning sambungan jenengan ra tese waras to Pak Igit aku ngono. Yo, lagune Lestari. Engko cerita bojone Ya. Julang ngombah karo nembang Lestari engko nek bar lagune sik. Ya. Coba. Lestari Mbak Elisa dan Mbak Ida Lala. Kadapos kita ing nindra
luar biasa. biasa. Iya, Mbak Ida Lala karo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Saiki Mbak Yosi. Oh, pelok barang ya. Pelok barang. Mbak Yosi ini ora jenang gula. Wow. Urung komplit ya Pak Igit. Carane urung Piye ya? Wau sonten sampun nih balik malih. Wo niki garap grobokan niki. Oh. Kok solek pra acara. Oke. Niki mumpung ana kanca-kanca kerawitane lempung biru grobokan. Jenang gula. Ana sing asli kok ora wedi ya. Lah iya. Iki melu ngewangi nabuh barang lho ya. Ayo kene. Men kanca-kanca lempung biru ngewangi. Ayo kene wangi nabuh ki. Lho kok ngaleh parkir. Niki jenang gula polos. Nggih, jenang gula polos. Ana sing asli. Jenang gula munggahe tetep jenang gula. Munggah mudune tetep jenang kula. Dikancani Mbak Lila. Lah. Ana sing tuwa, ana sing nom. Ben kaya Bugiyantini karo Intan. Lah. Sitok iki Mbak Ida. Ayo kene wangi nabuh. Mau tayub bluro saiki tayub grobokan Mbak Weh. Elisa beda-beda saat ini walaupun berdekatan punya ciri khas sendiri-sendiri. Niki anu ajenge wangi nabuh Pak Igit niki sing asli. Enggak, arep ngedol kendang. Apa Itu sing ngapain? asli bocah sing Apa asli. pengen nyang kendang lho kok ingak-inguk nih. Yo ben abuh. Kene. Wes, iki pengendange lempung biru. Oh iya, nabuh. Lho kok Rasa sejati ning rasa. Kaose iki ya. Aku saiki maca tulisan apa-apa dadi lagu kok aku. wah, Lah aku rasa sejati rasa. maca tulisan orang nganggo tulisan dadi. Angen-angen ya. Oh iya. Jenang gula. Kolaborasi karo Mas Rangga. Ayo muga-muga dadi ya. Ya dadi. Mas Bari kari nabuhi kendang gede. Mber. Ayo, Mas. Buka saking bonang Mas. Yo. Ayo, Mas. Giyantini karo Intan. Desember. Pengendang asli gerobokan.
Bae ledek tayub kok jogete kaya ya sisu wengi ambrol. Ledek tayub. Biasane campur jahe pongan ning netan. Iya, ya khusus iki. Sesuk Suwe ning ngumpak biasane. sindene jenengan sesuk dandane kebaya sing sak ngenten iki lho Pak Kit. Sing lengan cekak. Samene lengan cekake. Ledek iki jogete ngene wae ya. Aku tak ngajak Pak Di Pluntang. Men kaya pardi kucing. Halo, parti kucing nendongi. Sing durung nembang sapa Mbak Melani, Mbak Indri, Mbak Deni, wong telu. Iya yo. Oh, Ya wong telu yo. Ya karo Mbak Elisa no, wong papat. Ya yo. Enggak kok ya. Iki nek cara bahasa Indonesiane kaya all artis. Iya. Wah, kowe kaya ngerti all artis barang. Artine all iki apa? All niku nglumpuk. Nglumpuk. Iya bener. Nggih. All iku semuanya kabeh. Iya. Ya nglumpuk ya padha ae ya. Dadi pengucape. Dadi basa Inggris karo basa Jawa iki pancen sugih basa Jawa. Leres. Heeh. Basa Jawa ke nek beras iki dhewe ning gone luar negeri iki Rice. Rice. Menir yo rice. Heeh. Gabah yo rice. Heeh. Jawa sugih. Sego ya rice. Sego yo rice. Lesu yo anggrek, kene ku lesu ana luwe. Ana sapi turute. Kene sudah bergabung ya maju sithik. Oh iya. Ya, Deni maju sithik. Iya. Luruskan. Wis lurus urung, Jo? Dereng Pak, enek sing rada anu mengarep. Sapa? Deni kurang mengarep. Ayo, mengarep ki Kok wonge. kok malah sing dijokne bokonge. Lah iya kok ya. Ya aja macem-macem aja ngatur karo Deni, nek ditekak Deni modal. Mboten mun tek wong telu. Iki suron iki digenepi 5 gitu ya. Iya ya iki. Duh, lagune ayang-ayang. Men kaya ketoprake Pak Pandi. Nah, Men kaya ketoprak tempuran. nggih sesuk latihan joget. Ngece kowe Jo Deni. Oh, Den iki urung mudeng ketoprak. Den kowe iki ndek ngene Rembang aku ora ngerti, Bu Awang yo ora ngerti nek kowe turu kono. Kowe ku turu kok sanggon-gon ra kondo wonge. Upama ngerti lak yo diopeni. Kula tak openi dhewe ya, Mas. Mandiri. Iki mau lho, cawatmu kudanan mok pening TP tembak tembok. Oh, alah tak kira kok Dadi kresek. Pak Santo. Niki nggene sindene sampean Pak Sigit sapa iki sinden sing Oh, kok ukurannya kok gedhi men iki. Oh alah. ukuran 42. Nggih sakniki mula mboten ngangge. Oh nggih syukur. Bocah iki terus terang. Angge kresek.